Ya Allah, mangane Mas. Gusti Allah. Ya Allah, Gusti. Barakuda kok mangan barakuda, Mas. Kocol kok mangan kocol. Senter sih lur lu. Buka lur. Salat tarawih. Bar salat tarawih lur. Jagung. Yang berdedak lo buat tangem. Oke. Bertarawih emang mbak yo. Tarawih rata cukup lur mari posisi melaku ya. Kayaknya lu nih gini. Lah nih gue. Minum kaku labu. Makan sih jagung nih. Oke okay, ya. Ya, manis juga. Jagung manis sih namanya. Ini kapola. Singiran muka yang turun sini sih. Dan gue singiran dong. Nek. Aku iran dulu ya. Kamu iran dong. Mantap tuh rasanya. Mantap. Bukannya kok nganggut jagung lah. Bukannya. Ya. Kami nane jagung. Jangan kukul anak panah nih waktu. Takut. Entar nih ngapa sok glowing ya? Tenan nih lo. Ada glowing deh nih. Mas. Ya sampai nih lo nane ngapa kayak ketok glowing Mas. Bisa lah yo. Tapi sih jelas sampai nih resek yo. Halo, Mbak. Basimiran iki karo Basimiran yo. Halo. Sampe iki mancing to, mancing ora nyara. Ora sepi yo, sepi. Berarti belas ora mancing. Belas sole. Ya. Ora adol sesering iku. Eh, poso ta? Poso ta gambar poso yo. Alhamdulillah ya, poso yo. Cukup panas lah. Ya, alhamdulillah saya ijek poso. Ya. Tapi iki urung urung tok jajane putu ya. Oleh. Lah iki kan sepadet iki mancinge sepi. Iki sikulane gerak-gerakan ngono kok. Jalan iki urung mancing. Lah iya bari iki mancing ya. Tok-tok anu oleh anyong. Heh. Ya oleh manyong. Urung ana jajan putu ya. Oke Tara. Oke. Jos. Wis lur. Iki wis tok Mas. Wis tok. Pirang iki posisi lo di? 80 mil dari Pandangan. Dari Rembang. Ah, itu asale de pira Mas asale? Tapi 70. Berarti muncul ne? Ya. Utara lagi. Panggonane apa iku? Geragalan. Geragalan. Karang-karang ya. Kerapu. Kerapu. Berarti kayak mancing nih, mancing gede nih. Mancing ya. Ikan bolok. Mancing gede. Buat beli pempes sama susu sama. Iya iya iya. Lu sama harus dana berarti ya. Pertanyaannya. Udah Mas dulu. Udah ya, oke oke. Anak tak edok Mas. Udah bisa bikin lagi Mas. Oh perempuan semua. Semua. Bersyukur Mas. Nanti bikin lagi ya. Yang laki-laki. Tutup Mas warungnya. Yo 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 wis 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 do mancing nanti mancing. Yo mangane Mas. Gusti Allah. Ya Allah Gusti. Mangan opo ajeng ngono iki ya Allah Gusti ger ger. Ora temenan ya. Iki kan omah mangan Tara. Kak Mas. Gusti Allah, Gusti Allah. Suwun Mas aku lu suwun. Iki mana enak nang kapal tok berarti yo. Iya Mas. Ya Allah ger ger.
Mane nang nato prau to Mas? Mas. Lah ya naramnya enggak sedek. Aja kamu delok lho. Gusti Allah, Gusti Allah. Sekian kadelan sekian. Ayo caduk marati. Si mau garang asem. Iwak kocol. Yo iwak barakuda yo. Aku ora mangan garang aseme, nyolong pecel aku. Sampai kagane pecelin teh. Jane piye, Mbak? Barak udah kok man, barak udah, Mas. Kocol kok man, kocol. Senter sih, Lur, lu. Mau sampeyan, Mas? Sampeyan enggak, Lur? Mulak, Lur. Mulak wetengku, lu. Ya Allah. Buka Mas. Entek ya? Hah? Entek. Lawa apa? Ikan barakuda. Bertawar lagi, buka lah. Habis setting baru buka. Dapat berapa settingnya? 10 basket. Ikan apa? Ikan comu. Comu. Keseluruhan ikan comu atau campur ikan layang? Campur ikan layang 3 basket. Berarti keseluruhan sementara ini dapat berapa basket? 70. Duh, semua 70 ya? Saya suruh 70 lebih ya. Lebih ya? Kira-kira kalau diuangkan berapa? Loh, 50 juta? Enggak, maksudnya bagian APK. Pokoknya 50. Terus? 50, hampir 700-800. Sekitar 700-800 ya? Ya alang Mas. Hah? Alang itu kan. 200. Ya Allah. 200. Ya dinaruh ujung lah. Ujung Mas. Ya wis, ya wis, bar buka iki lur. Ya wis, terus lanjut lur. Mangan Mas. Iya Mas. Mbak arep mangan Om. Hasil kan udah nyicil buat kos ya. Ayo kita pesen. Aku wis. Ngenteni wong buka sik ya. Kita makan yang buka dulu. Lah Pak Yadi kok lagi mangan Pak Yadi? Ya Pak Yadi kan koki. Pak Yadi? Eh? Kok lagi mangan? Ya, sibuk. Sibuk ke apa, Pak? Nah, ngurusi masalahnya mawon urung tutup. Eh, ngono ya. Jadi masa mbok barno ya? Iya, bar tak tutup iki terus langsung aku mangan kare. Masa apa no, Pak? Ya garang asem. Telane. Iwak apa? Iwak kocol karo iwak kacangan. Iya. Wala mangan waki, Lur. Enak Mas, mangan dulu. Ini apa? Iwak fresh langsung dimasak. Iwak anyar langsung dimasak. Proyek ini harus gede. Bisa Pak, jeregen. Ya wis, ya wis ya. Oh. Kang Ferry. Oke. Eh, apa Kang? Eh, Pak Nono. Lu enggak melu trawe. Oke. Hah? Bertiga, bertahun. Bertahun. Mbak Mitro. Lah. Mbak Mitro. Mbak Mitro. Enggak melu trawe, Pak. Prai, prai, nanti Pak Mitra. Lagang bari apa gini? Ini masih duduk manis sih, yes. Hah? Ayo mancing lah, Pak. Hah? Belum. Lagi orang mancing gini? Iya, lagi duduk manis. Sepi, kok. Sing liyane. Sing liyane sudah trawe ya. Sudah trawe. Iki sing ora trawe. Ngedil kaya gerti wae kepo iki lho. Iki sing anu Les, ewer-ewer iki. Iki sing goyang wonge kok. Iki sut, iki sut. Peran utama kita. Peran utama kita loh. Bari nih, bari. Ini kurang bari.
Ya, iya, peran utamanya sini enggak. Iya, paling gambar sih. Bulane lur iko lur cuwile kok bulan. Wes. Nang ngene ngene kok gak asli. Ora kok. Kembali lagi yang ke Traweh. Masya Allah, ya ada banding. Pak Imam, sopo sih? Sopo sih nak kono Pak Imam itu? Sih nak kono Pak Temu, Ustaz Temu. Yes ya, dari Traweh sih, sesuk Traweh na ya. Kilo sih sholat. Rokok karo sukun tok. Ambil sore asih to. Iya, rasa biasa wae, rasa mendol-mendol ngono. Iki godi, duwe guru. Angkat dar angkat. Iya. Itu no. Amin. Si nonton ya. Selalu dengane kagak nelan story. Muka-muka sehat kabeh. Ya, warga nelan story muka-muka sehat kabeh dulur-dulur. Aja lali subscribe and like ya. Komene sing api-api ya. Wargane awak dhewe iki api-api wong. Amin. Sintilo iki melu amin lho ya. Wis ya. Saiki kok jarang di ono buka bersama. Saiki yo urang-urang iso gawe iku le. Bukan sama bisa, aku bisa. Soalnya saya kena setting, ya lah tawur itu menjelang berbuka. Oh berarti tabu nih? Kau nih nak bertawur, nak bersetting. Tama yang kita mudik ya, berarti gentenan juga. Iya, jadi mangane gentenan. Nah, aman kau ya awal deh saya kira resok gawe. Video berbuka bersama. Masalah kan masalah mangane genten-gentenan. Oh, itu kan gentenan. Iya, banyak kerja. Orang kaya biye. Iki berarti perubahan arus. Perubahan alam. Cuaca lah ya. Nah zaman tahun lalu ngono buka bersama terus video ini kan orang iso. Waya mergawe ini. Waya mergawe ini ya iki menjelang maghrib, menjelang berbuka. Berarti posisi buka. Iki kita masih kerja. Saya kerja. Ya cuma nih awas sing wong sing poso-poso iki mau mau bisa setelah buka nah, setelah bar kerja yes. Lagi mangane gantena bergantian mangane ono sing kerja ono sing mangan jadi gantian digilir. Nah ya jarang ono budi buka urung iso gawe kemungkinan yang akan ngarep ya bisa nak minggu depan iso gawe buka bersama. Awe dhewe sing jek ngrawe sama. Banter ya lek bari ya lek nane ngene. Soale kuwe ana maju ah ben ro diwa kok. Diwa karo kowe senengan kok.
pertama. Guru dibuka nabi duda ya kan Gusti Allah ya. Lagi iso lakon sitok ya. Apa? Jumatan. Buka pergawe ya dari seluruh karo. Iya. Bareng guru anteng aning ya. Glowing dia. Glowing. Mencali ngeraine asline. Iya. Bareng. Ngono dipak ora gula-gula bapak kecil iki lek Wes wis perlu biar trawe iki bagus iki wis mulai kok trawe Pak. Wis mulai kok trawe bagus. Karek mlepuk iki lur. Karek ngacomros iki. Nggih iki karek bedosane, iki karek mercane dadar-dadar ta iki ya. Lombane kata Mas, lombane kata. Ah. Ora iso aku Pak. Sarmani foto ngono di mulombo. Aku udah guru di dewan lampu rupi tanah orang itu harap aku juragan juragan yang mana tel TV biasanya tel TV kok mau lomba-lombanya agak lho guru ya? Tuh, ada lomba-lombanya lho tuh tuh kaya ada kolam renang ya tuh apa jam? Oh, abe anak ego lo. Eh, apa mas? Tidak lupa lupa. Si orang mana? Lobo-lobone lo, lo. Oh. Oh, lobo-lobane marek lo.